Kayak ya. Tangane depak. Ngematke apa to? Ngomongin jenopo? Irunge bolong. Nggih tekek mboten. Ora usah tekeke mles cilik saya dadi cecak e. Kademen. Geng dalu Mbak Niken. Geng dalu Mbak. Sae. Nggih. Kok pripun kabare? Kok mbok jawab dhewe iki lho. Lah iya ben cepet. Oh nek piyai sepuh seneng cepet tak ya. Iya, yo ora. Le cepet ora mergo seneng. Lah, mampune ya guru ngono kuwi. Oh. Wong ayo iki to, Mbak. Ayo gliyak-gliyak apa e? Kene wae. Oh, bojoku galak. Aku tak minggir. Ora pas lho, Mbak. Heh? Jenengan le jenggleng kok ora pas. Ora wong tuwa ya alon-alon kok ya. Ora ngono ukarane ora ngono sing bener. Piye? Kok ora pas to mbale jenggleng? Lah kowe arep tak paske kowe bah wae kok ngono to. Mbok yo sing pas ngono lho. Anek niki aja diajari. Ora obah ora apa-apa anggere tok papake dhewe. Lah mrucut tok. Apane le mrucut to? Ya ya. Ayo, Mbah Seono wis ngeliling ngene kono ku lho. Wis lungguh karo udut wae. Ayo sen saya suwe saya entek. Apane? Wis sembuh apane kowe? Ayo, monggo Mbah Seono, jumeneng disepoti apa nggawa sepot dhewe kowe? Mari kangen. Apa sepote? Mari kangen. Mbok yo. Sabar, sabar. Arep E apa F? Manut ya. E wae. Masa yo F jebul. Ya ora wangune E. Oh iya. E jebol kae. Yen bin
C A B U Duh Anjujuk A B terus C Ye Sugeng dalu yucange Sugeng Urano yucange Lagu yang bedok wih Yudu iki Mega iki yo. Oh Leru Sugeng dalu yu mega Eh yo isi bocah kok yu Bocah kok harus ngerti Eh Kok harus ngerti Ngerti ke piye Lah orang ngerti yo berarti rak yo. Sugeng dalu Gus Ki sugeng dalu. Dalu ngundang piye? Heeh, karo ngemut untu kok ya. Heh. Dalu. Lah kuwi diundang Gus nek diundang Dus ya. Aja. Dus nggo ada sego. Wut, tak kira Dus nek sing Oh nek ya wedhus. Eh nek sing wedhus niki. Oh, wo niku. Aku. Heeh. Aja to ya wis. Eh wedhus iki cempe. Ya, pe. Mbrono. Adem e. Sugeng dalu Mbak Rini. Injih. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, alhamdulillah. Nggih, ming rondo nrutuk. Tak kira alhamdulillah sehat, ya ming rondo ora waras. Waduh, nek sing ora waras niki. Nek pokoke aku. Wis borongan kabeh, Mbah, borongan. Tak borong. Iki awane adem tenan, anggere adem ketok ilang e. Duh apane? Jian. Sampeyan iki klebon orang-orang apa piye? Adem iki dadi ilang. Apane, Mbah? Ilang panase ngono lho. Oh, ora. Dayane ngono apa piye? Heeh, dadi ben rada sigrak nggih. Nah, nggih. Nggih, sadherengipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah matur nuwun sanget kula katimbalan marak suwan wonten ing padukuan Muntuk. Nggih, wonten ing adicara merti dosa. Muntuk-muntuk ndlingu. Dadi muntuk-muntuk niki dadi dhuwur. Nggih, ning dhuwur gegayuhane iso kasembadan. Nggih. Nggih, mugi-mugi sak sampunipun merti dusun nika mugi warga ing Muntuk mriki nggih tansah manggih bagya mulya. Amin. Sehat panjang umur. Amin. Rezeki lancar. Amin. Barokai. Amin. Ingkang wonten ing perantauan ugi dipun paringi kesehatan, amin, paringi rezeki supados saged nyawiji menawi wonten ing merti dusun. Nggih. Dadi iso eyeng-eyengan. Nggih. Kegiatanipun tasih kathah. Oke. Okay. Mugi benjang nggih lancar nggih Pak Bu nggih. Lancar. Amin nggih. Sugeng dalu Pak Carik. Wah. Penjang ya tepung Pak. Oh tepung anggere sing mantuk-mantuk mesti Pak Carik. Oh tak kira nek njur ngerti tenang. Ya saiki dadi ngerti nggih. Bapak Kapolsek. Yo. Sing ndi ora sapa? Wonten. Eh wo. Ora enek sing mantuk berarti ora enek nggih. Nembe sare. Oh. Nggih. Pak Lurah ugi mboten rawuh. Nggih, matur suwun. Sampun pun wakili. Sampun pun wakili nggih Pak Carik. Nggih. Mugi kirapipun nggih lancar sukses nggih Bapak Ibu nggih. Oh, dereng kirap to iki. Dereng. Tesih benjang. Rencana ngagem gunungan nggih. Wah siap ngerayah. Wah yo biasane nek merti dusun kuwi nganggo gunungan. Nah, gunungane kuwi digawe saka hasil bumi. Kacang panjang, terong, terus ana terong. Kowe ndek gunungan ra? Deloke rono sing gunungan iki rak yo sing disawang ngarep sing gedhe ngono. Lah ya aku nyawang ngarep to iki. Ngarepe iki rak yo rono kok nyawang aku ki piye? Anak nyawang dhuwur kok ketok kawae. Eh. Waduh, nyen ngapunten nggih Pak Bu, wong kanca kula menika jan rada ngeten. Eh piye, Mbah? Dalem? Nek nyawang dhuwur jare ketok kawae. Berarti melendep. Nyer mumung. Iki ya tunggal dene iki. Aku tok anake piye? Ngene. Jane ngene nek aku ora. Kepiye to? Apa ya ini kok jawab? Tegese tetep manembak ing yang widi. Ora ngono. Ora macem-macem. Ora nesu to? Wah, nesu ki apa? Unek ngene iki ra nesu. Ora, wong bojone ya kendir kok. Nggih, Bu. Duh, wis. Ya ora apa-apa, nek ngono sampean do ndelok wong kendir ketularan kendir lho. Ora iki malah jane iki. Pripun? Iki jane iki acarane acara kendir. Oh, ya kok kendir? Mergo sing ditanggap ya wong kendir. Ah, iya, dalange tok. Yo ka. Yo ora. Iso. Lah isih cilik kan kendhen nek gedhe dian. Yo jenengan barang. Ngono kuwi yo. Iya iya. Mergane dhek iki omong dhewe diwangsuli dhewe. Nek kuwi gawan bayi nek kuwi iso.
Orang jenenge ya wis ngono. Ya nek ra ngono ya ora ditanggap kok. Nggih, keahliane dhewe-dhewe. Ono iso beber wayang. Aku kowe iso beber wirang ngono. Pembeber wirang. Sampeyan iki bojo apa musuh? Ya bojo. Ha kene kok njur ming beber wirang kok ngomongke. Lho jenenge kejujuran. Seorang laki-laki pada istri itu harus jujur. Ora kena ora jujur ki. Ngono kuwi. Lah ya disiplin. Lah sing marake aku beber wirang ki mergo sapa? Lho. Ya aku to. Lah kene kok dadi aku tukang beber wirang? Lah le wirang ra kowe to. Sing mirang-mirangke? Aku. Piye to iki? Lah ya sampean kuwi kok njur kepiye? Ya ora apa-apa. Mulane nek wadine wong omah-omah ki disimpen. Kudu disimpen. Rapet sing rapet. Anek brojol. Ayo kebangetan lek nyimpen nanti brojol ya. Dislempetke ya. Sing kenceng. Ya kowe nek kowe lek nyempetke kowe nek kowe ben so kenceng. Sampeyan ki wis tuwa lho nek omongan wirange kuwi lho. Sing kencenge tegese iki sing primpen. Nah. Aku lek mung nyekeli ngene aku dadi risih. Lah piye? Ajar piye? Sing kenceng. Ya elik ya kenceng. Ya ya nek ngene iki ya jenenge onjimpet ya ora ndocaki sing kenceng. Oh. Wah, jadi tekem lara. Iki tunggal dene iki. Iso dijo diom. Piye ta ya? Sing rapet lho wis ta loro. Ora piye. Dadi bojone eleke wong lanang ya kudu ditutupi, eleke wong wedok ya ditutupi. Lah ngono kuwi. Kaya kowe iki wis tak junjung derajatmu to. Atase kowe wong wedok ngayahi wong lanang. Ya ta? Bangga to? Bangga wong aku ora tau mblonjo ta. Lah ya bangga to? Lho jenenge. Apa-apa sing nyukupi wong wedok kok bangga diumuk-umuke? Lho kudune iso sampeyan. Lah umume piye umume? Umume ki rak wong lanang ngayani wong wadon. Heeh. Mamane sampeyan begawian terus nyabune iki disokke kabeh. Wis kuwi wis umum kuwi. Wong aku wong ra umum kok. Ya bedane no lho Mbah. Bedane. Lho kowe iki tak mulyake kowe pamane nang pasar ngono. Waduh busih ana wong. Wah jane lok piyayi putri kok iso dandani uripe wong lanang. Lah iya. Lah kowe ta le apik. Ora kuwalik to. Lah kuncara juara kowe iki. Wis to, kowe iki wis manut. Kudune wong lanang ngono kuwi malah isih. Aja tok kudu. Ke isine ditutupi mau lho. Oh, ngono kuwi. Iya. Oh, lah pancen ra duwe isin. Ya duwe. Lah kuwi mau ning tak tutupi. Nah, wis kincine tutup-tutupan ngono wae, heeh. Ngono. Lah ya mulane nek ditutupi, ya ya sing tenang. Iya. Komitmen niku utama, Mbak. Penting to. Komitmen iki penting. Aja diewer-ewer. Lah kek saiki aku kok ngewer-ewer opo? Wadi kuwi lho, iki kepiye to? Lah ya wadi. Mula nek ngewer-ewer kok aja tok omong-omongke kuwi wadi. Iki durep padu apa kepiye iki ya, Ro? Lah kene iki lho kebangetan lho ndek bojo kok angel ora elok-elok iki. Angel, ora angel, ora kecemplung. Aku ki kurang piye? Sampeyan tua aku ya wis nrimo. Mbak, Mbak. Nek angel jane mangsu kek diolaske bathuk. Lho kowe, ya apa kowe? Mangidu dioleske mbathuk. Wah, kualat ya. Iki duwe wis ra duwe kok. Ora to. Ya wis saiki apa suka parisuka. Iki dipanglipur. Aja do padudut, dienggo conto masyarakat. Lho kowe iki dipresani piyayi-piyayi. Iki mau kur guyon. Ning tenane ya ngono kuwi ya. Kaiso nyatane. Elang-elang-elang. Ning saiki ya adem e. Wayahe iki awake dhewe anu Mbah. Nggih. Oh, caos panglipur sane para warga ya diindikani sak propirane. Ya. Ana pamundutan akeh ora? Oh, iya ana jernyatane iki wis mlebet teng ngesak dite. Ora nek dhit ra penting sing penting tembange iki akeh ora. Sing penting dhuwit kok ora penting iki piye? Lho, apa dhuwit iso nembang rak ya ora to? Oh, lah ya bener. Nah, duit ora penting, sing penting jumlah duite. Jumlah duite. Ngono lho. Wong aku ki nek dine ya kok tak dum-dumke kok nek tekan omah. Oh, ato. Oh, lah doyak Bang Plecit. Ngono wae dadak domong. Nek ora tak dum-dumke iso entreng. Jenenge nyarutang. Ya iya ngono. Jare wadi mau rentok dewe-rewe. Eh, kudu ditutupi aja dewe-rewe. Iya. Engko mah pangan gagak. Saking pawon bubin. Oh bubin. Nah, bubin nggih. Niku nganu tahu guling. Tahu guling. Tahu guling karo bubin iki, Pak. Garwane Pak Bin apa ya?
ora babin lho. Babin? Bubin. Bubin. Rubinem. Oh, Bu Rubinem. Alamate niku Jalan Cinomati Kebukuning Terong. Kentun salam kagem Mbah Jo wonten Bojong Kulur. Ugi Pak Yono wonten Ciputat. Ugi sedaya rencang-rencang ingkang sawek ngayahi jejibahan wonten Museum Bahari Jakarta Utara. Ini Jakarta. Bertugas. Taune Jakarta rung. Aku. Arum tahu. Esuk delok bis liwat wae sik bis jurusan Jakarta. Sok ora apal suwe-suwe. Tak kira nek njeran dijak mrono. Oh, tetep tak jak nek kowe tak jak mrono kok. Nuwun ya, Mas. Papayan ta? Glandang bareng. Ayo ora ya nyambut gawe. Neng kono ngamen ning lampu merah. Ngamen nganggo cicik-cicik. Mugi rahayu sedayanipun amin. Nyuwun saking gunung kang minangkani Mbak Niken kalian. Mbak Niken sing ndi ya Mbak Niken? Aku ya sing kuwi Mbak Niken sing tengah lho. Iya, iki aku ngerti anggere. Niken sia. Anggere sing gembil. Iya. Ini yang anggere gembil ya mesti Mbak Niken. Niken. Niken Lestari. Niken Zia. Niken Zia. Oh, Niken Zia. Ah, iso ra? Iso. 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 Iki wangkelke lho. Njak wangkelke, njak gemeske terus kepengin mulih ta kowe. Ayo kepengin mulih njur geblek iki sampean kuwi kok gedhen rumangsa. Ora nek omong ra bener nek kok. Nek wong lanang ki, Mbah. Nggih. Carane ndudul njipuk atine wong wedok kuwi. Nggih, carane. Kuwi pertama digawe mangkel. Oh. Wong wedok digawe mangkel digawe risih. Iku iki kok ganggoni aku kowe kok ganggoni aku. Lah dengan risih wong wedok karo wong lanang kuwi mau mesti wong wedok mesti kepikiran terus. Ha iya. Mangkel itu kaya-kaya arep tak antemi lho. Wes kesuwen aku apa perlune. Kepikiran terus kan kuwi dalam pikiran kuwi mesti sengit karo sing wong lanang sing gawe risih. Angke mangkel kok. Ning rasa sengit kuwi mau suwe-suwe dadi rasa seneng. Nah, akhire do sengit malah ndulit. Ngene kae. Mulane kuwi. Mula ku aja sengit-sengit karo aku. Ah nek ngematke iki ora saya seneng ning senep e. Nah, senep ning mantep. Ngono lho. Ning kondo sapa? Lah aku. Ya niki dipinangani langsung sampe gurung iki. Mbak Niken mriki, Mbak Niken. Oh iya, Mbak Niken. Seperti kanca-kanca. Ah disuporti, ha. Ah disuporti. Mbak Sanle teko iki kok rada gairahku semangat iki. Ya ya nyedak nyedak. Ademe ilang. Lah bedane nopo? Kok njur banyak iki ngopo? Heh, arep mitiki reneng. Banyak iki kok njur. Iki kepiye ta? Malah gledak kowe kena kabel. Kabelku iki njak ngene iki, Jek. Nah, mriki jenengan tengah. Ayat, kuwi ayat kuwi, Mbak. Diulur siki. Iya. Namanipun sinten Mbak Niken? Loh, lah niku sampun. Lah wis tak takoni njur le wangsulan piye? Oh iya iya. Aku iso lancang ngono iki jenenge Weruh Cahayu iki. Ayo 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 nek apa terus iki iki nek omongan ro bocah ngono kuwi. Suwene iki bocah. Lah nggih bocah kok lah nek semanten iki nek jenengan nggih garwa urung. Lan tereng. Lah bocah kuwi. Lah iya bocah. Kudu dididik sing apik. Nah. Bocah edan. Untune dibedheki e. Ya men ora mlayu. Lah niki kersane aman kok. Iki jenenge dikawal. Ben ora dimalih. Eh Mbah, iki jenenge bidadari kesleo. Oh. Ana anu tak urute. Sampeyan pengen dikawat apa piye? Ora, oleh dikawat wis ra eneng kok dikawat. Lho nek kepengin tak jalukke bendrat kene iki. Lah sah iso iki ketok uring-uring mah mlayu dhewe do lunga-lunga. Eh lah sing arep dikawat apane? Ora enak, nggih ora enten untune kok. Eh langsung dilas. Andekno kok ling gleling. Kowe lah isih berjaka e. Aku ki meng arep omong. Omong. Sampeyan nek omongan ro bocah ngene iki sing anteng, ora ubek wae. Nah saiki aku tak ndangu ro Mbak Niken. Nah mangkat. Dengan tenan meneng sik. Nggih. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mas Dan. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Oh, ngono kuwi ora kokean basa-basi, Mbak. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu, Mbak. Sae. Nggih, kok pripun kabare? Kok mbok jawab dhewe lho. Lah, iya ben cepet.
Oh nek piyai sepoh seneng cepet tak ya? Iya, yo ora. Le cepet ora mergo seneng. Lah, mampune ya guru ngono kuwi. Oh. Ya tak gitu, Mbak. Ayo gliyak, gliyak apa? Kene wae. Ora ndana ora. Galak banget. Ayo ben. Wae, ya piye-piye. Kene wae. Yo. Ora ron. Aku manut kuwi ya, Bu. Nggih. Pinter galo iki tadi. Aku pangku, Bu. Kok kaya bocah lho nyeluk Pak. Ayo dian. Nggih, menika ugi wonten pamundutan saking Pak Haji Untung Rahjo. Oh, Pak Haji Untung. Mbah Bejo. Ingkang wingi wonten Bekasi dereng pun pinangkani. Oh, napa lakune? Langgam Kencana Katon Wingko. Oh, nggih. Kaya aku kuwi ya. Alah. Nek sampean yo Wingko. Wingko babak. Wingko, Lungko. Lungko. Bungkal. Lah iya Lungko. Ayo. Wungkal we wungkal sempal. Alah yo tok cok ku tok ku ngesah to. Kepepet. Digarani, digarani. Garani go blorotan. Capek gudruk. Napa riyen menika? Capek gunung sik. Oh, capek gunung sik. Ha iki wis lunane. Durutke soalé dite wis urut. Wis kemebar. Bagi-bagi dong. Oh iya. Tenang wae. Engko kuwi lumpukke nggo kas terus dibagi nek kowe ra krungu. Kok nek kowe ra krungu pripun to? Ayo dinggo kehidupan teman-teman kabeh. Pekir miskin diratake. Diratake waton ora ora tembunge kuwi pekir miskin. Yo yo ora. Pekir iki pitik. Dong gleleng kabeh lho lho ngendang terus banti apa sapa to iki? Udah. Ora mangkat wonge. Ora mangkat. Ora mangkat to. Wah, kok ora tau mangkat ki piye? Anu mase mangkat to? Siapa? Mas Umar. Mas Umar nggih. Mas Umar wonten. Mas Umar wonge lah. Ada aku suntangan iki masun ini kan. Ayo dibawani Pak Dengen. Ayo. Engko nek ubek wae tak taleni kok sikile iki. Talenono wae. Yo. Saben bengi nyawa jenggleng le obah aja mung sithik-sithik. Aku ki mau ra etok obah maneh, obah ditaleni. Arek yo pingget to. Oh iya. Waduh, ya sing gedhe pangapurane, Pak Ni. Aku mau kan mukul tak uculane. Eh. Sing ditaleni iki napa anu? Sikile lah mau bek wae enok ana kowe iki. Mah katut. Kaya sing katut ki apane? Taline. Kaya enek-enek kok kaya ditaleni. Oh ya enek. Oh kuwi le sumbar ngene iki. Hmm, kowe nek gelem raku. Hmm. Seramblek. Yen. Yen mamacang. Mangkaro. Aku tak minggir. Ora pas lho, Mbah. Heh? Jenengan le jenggleng kok ora pas. Ora wong tuwa ya alon-alon kok ya. Ora ngono ukarane ora ngono sing bener. Piye? Kok ora pas to mbale jenggleng? Lah kowe arep tak paske kowe obah wae kok ngono to. Heh? Mbok ya sing pas ngono lho. Anek niki aja diajari. Ora obah ora apa-apa anggere tok papake dhewe. Lah mrucut tok. Apane le mrucut to? Jenggelengane niku lho. Di tengah kene ben ketok. Tengah jero lho. Aku wis jeleh awar bojoku. Ndak kesamplok aku minggir kok ya. Tangane depak. Tanjo. Ngematke apa to? Ngin jenopo? Irunge bolong. Ha iya apa? Ora bolong ora iso dinggo. Ha iya. Dinggo ngopo? Nggo ambekan. Oh tak irone. Wis ora melu-melu aku. Guna
wis tuwa alon bae ngono. Alon ning mantep ngono lho. Kaya wayang golek. Heeh. Satu klik tuklik, tuklik tuklik. Iso tuklik tuklik. Sopo? Ayo sampean kuwi. Ha iso. Ora tuklik tuklik. Lah joget iki lho. Lah iso. Ora tuklik tuklik, mung kari dingil-dingil. Heeh. Dingil-dingil wis sendi cah cilik-cilik juga. Kayak uget-uget dingil. Heeh. Uget-uget. Pacitan. Tetep mantep bojoku. Lah kok iso? Apa nek kowe obah kene ora e? Coba coba. Aku wis sedidik. Aku yo ngampet lek obah kok. Tung klik tung klik. Lah sik bocah ora pengalaman kok. Ya biasane mah ndubras-ndubras nek bocah iki. Mul lah yo ndubras-ndubrase mergo ora pengalaman. Ya. Tenan. Ya, kanca-kancaan selaras ki pinter. Tapi ya pintere piye? Lah sing diiringi sepuh dadine. Lah iya kudu ngono kuwi. Dadine alon-alon. Men-men awet. Ora usah kemrungsung. Keri anggere oman ngono ya. Soale nek kecepetan kok ndak asam murat. Eh? Karo vertigo. Salah urat. Heeh. Nah, iya. Terkilir. Dadak ngegip. Sarape kecepit. Terkilir. Wong kejepit kok ngetke ngisor. Lho, lah nek kileke sarape kejepit. Mbok sarape kejepit. Lah sarape nggone ngendi to, Mbak? Ayo, Mbok. Ngendi ndi? Ngendi? Angger kono ora. Sarap ki yo sak awak ana sarap. Oh, ngono. Lah pinter nek ibumu kuwi pinter bangsa rembugan sarap. Bocah soale kulino ngancani wong sarap. Lah iki to ki to ki iki. Nggih. Jenenge sok sabar mento, Mbak. Ah iya to. Piye pokoke tak sabar sok. Wis sabar-sabar rusak bareng pokoke. Ah, panas udan udan panas aling-aling capek gunung. Aro nganggur ah. Nggih tekek mboten. Ora usah tekek mles cilik saya dadi cecak e. Kademen. Kademen tekeke. Nadyan waton sarata. Trio. Oh, sampean arep melu? Melu trio. Oke. Sapa sih? Sapa sih? Yo. Dek jaman ber. Yeah.
mong syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja. Kan awak sikile sik sikile sik. Alon-alon. Nek mambengi gundule sik, Mbak sik. Oh, aja. Nek iki sikile sik. Wah, terus kemari ya. Mau adem banget sayangnya wis. Apa sih? Kruget-kruget. Oh, awe iso. Lah iya kan sikrek. Sing penting iki le seneng atine kuwi to. Nek seneng karo sebuah barang terus dinalurekke. Ada dinis-nis. Iki imunitas naik. Dah. Wes. Terus iki ana pamundutan mele, Mbak. Nggih, napa? Ada request podhang kune ngatur rencang-rencang apa streaming setunggal Banyu Biru Mas Sahrul Sun. Terus plat AB kalian Mas Gopleng Kendir nggih. Dari Ririn sukses buat Mazda transfer 300 nggih. Niki pun transfer. Ini podhang kuning dipinangkan sisan mawon. Oh, di sinten ya? Mbak Siti kerjane majeng wonten ing ngarep menika. Sing muni anyarmu wae. Heeh, iya. Mangga mangga. Siti, Mbak Siti. Mbah. Nek iki Mbah. Nek sing niku nggih, nek sing kae leluhur. Sing niku Mbah, sing ngene jenengan Mbah. Leluhur.
Berarti kata ditungani nggih. Nek leluhur biasanya ditungani. Engko tak ndonga dhewe. Sugeng dalu Mbak Siti. Sugeng dalu Mas Bela. Nggih, daleme putih ta. Kula mbogem. Mbogem. Dipun. Isin aku. Ajeng servis ngopo kok isin? Iki kok ya malah nawak. Lah mana ya? Isin aku. Lah piye? Kalingan dak aku tiba kae to. Kan lambeku ditambal. Oh, kuwi tambalan to? Heeh, apa lambe? Lah kok lambe sing ngendi? Lambe tambalane ning mbogem. Lambe sing. Piye to kok sik aku kok penasaran. Anggere weruh cah wedok ngono mak. Oh, mulane kok sok jedar-jedir dhewe. Kuwi nak jaran jedir kuwi. Kuwi lambene panjenengan menika. Oh, niki enggal jedir iki. Yo ora enggal sapa. Lahiran tahun piro to? Tahun piro? 2000. Ula bocah. Oh, wis ora enggal jenenge. Oh, 2000 kok. Gene murah kok 2000. Eh, ngawur. Apa to? Padake dhuwit ta. Taune. Ora ono. Padha aku 2001. Sampeyan kuwi? Iya. 2001. 2001. Orang ibu siji umur piro? Bu, itu umur toh? Umur. Oh, teraku nek lunasku ki orang ibu siji ini. Aku bareng lebok kan yang BRI lah ya. Ngeduk kan nek? Wadi ojo diye. Ewer, ewer. Jodi ewer, ewer. Engkau ewer, eweran bayi ya. Iki mau podang kuning ki ya pamudutan dari Ragil Mandiri, the best partner of your business group. Sewa alat-alat pesta dan bahan bangunan, tenda, kursi, panggung, dekorasi, genset, sound system, dan lain-lain. Hubungi 0852-920-00. Wah, alon-alon nih nomor. 5821. Dari Munduk ini. Oh, Munduk. Gitu. Munduk. Iya. Munduk City. Ya, monggo. Sik nyanyi Mbak City. Kalian Mbak lemah ini. Kok Siti? Siti ini gak lemah. Siti nganggu hal. Wow. Siti. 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 Ya, monggo Mbak. Siti. Eh, lengkapnya Siti sinten to? Siti Maimunah. Lho. Siti Robe. Kula Siti Dwi Rahmawati. Mbak Siti DR. Eh, jajang ta? Siti. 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 Monggo kali Mbak Rini apa duet jenengan Bawani. Ya, Bawani. Bawani Mbak Rono Rini. Nana. Nadyan wujud tem mong peksi. Rasah karo nangis wis sing sing los wae. Kok susah to? Kok nangis piye to iki? Iki ki ngembake senajan wujude mung peksi. Peksi. Peksi ki manung. Kok susah ki manuke brodol apa piye? Nglongso. Iki ki wong tembang iki wis saire ngono kok. Ya aja ngureng-ureng to Bu wong ya. Ilang, manuke ilang. Aku ya isih ngurusi manuk barang kok. Lah cerak mbogem apa, Mbah? Eh. Ora manuk engko. Ki manuk engko iki kok ngopo? Andel ora usah ditakokke. Monggo nek diduduhi tenan malah. Ah, ngawer-ngawer. Agawe. Monggo. Agawe ngawer-ngawer. Yo lancar wae. Los rasane nangis. Kene risi jejer Mbah Seno kene nak. Heeh. Nek ibumu wis ra risi. Ayo Mbak Rini. Wis ora to. Wis nyondol nyondol. Wis ngapal dadi ra risi kaya. Hakawe. Hakawe yo. Hakawe to lineng. Menis. Udah si gerunjal nek ngono sing kae. Halus manis nang sem make. Aduh diam. Oh.
goleki podang cenar Ipa bunga tolong ngawasana sing gender. Oh iya. Kowe mau jare ngantuk, kowe jare ngantuk-antuk tenan kowe. Kowe nek gendere ketendang guran. Heso awan mawe ora kata. Aku yo ora anggolek sing tak sayang. Tak mau bengok-bengok Peter aku. Ah,
Matur nuwun Mbak Siti ya. Alon mawon. Nggih. Oh. Aja dipitiki kabeh iki, ayo aja. Alon. Iki mau mapan pargoe. Eh. Hati aku rak malah wedi. Karo sapa? Kuwi. Lah piye? Wis mapan ngene iki? Wah, senengane mapan kok bocah iki. Heeh. Iya. Ha iya, matur nuwun Mbak Siti nggih. Setunggal mbok setunggal mundi. Pinangkani ya, pinangkani ya. Terus niki enten pamundutan mele. Anten karang kates ninggal tresno saking Pak Sajimin Seropan Bantul. Iki di pinangkani sisan iki, Mbah. Oh, sinten menika? Iya no Mega iki. Oh, Mbak Mega. Oh. Mega. Ana oh, no, sragenan kuwi, Mbah. Ada ya. Heh. Yo sing iki sing siji-siji kae iki. Apa? Memanikmu. Dari Pentol Mesra Official. Nyuwun tembang memanikmu ingkang nyekar Mbak Anggi kagem sedaya pamirsa. Oh, nggih Mbak Anggi. Pamirsa YouTube sugeng amirsani matur nuwun transfer 50.000 nggih. Salam saking penggemar Mas Daga dari Bojonegoro Jatim nggih. Monggo di. Nggih, Mbak Anggi. Iya. Nok. Mbak Anggi apa Mbak sapa? Mbak Anggi ya, Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Nggih. Mbak Anggi. Ya, ayo sebaring kanca-kanca. Yo. Mbak Anggi, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih, monggo ngaturke para sugeng dalu kagem sedaya pamirsa wayang Ringgit Purwo. Ringgit Purwo. Sedalunata. Sedalunata. Matur nuwun. Sami-sami. Lah piye to kok malah tok wangsuli dhewe? Iku ki ya anu iki Mbak Anggi ya nembang karo nembang. Para nenek moyang kuwi. Kok nenek moyang lho. Para manula. Ya iya. Si. Memanikmu tembangipun Mbak Anggi. Langsung. Enek bawane to? Ana bawane. Nek ana bawane ya dinggo wae bawane. Dinggo nek ra dinggo ndak dinggo wong liya. Oh, nggih nggih, Mbak. Padake padake opo? Kowe iki kok emosi wae to. Lah sampeyan iki kok menjurus terus ngono lho rumahku kok. Lah aku kowe dinggo jur dinggo wong liya. Aku kowe nek ora tau menjurus nek kowe. Lah piye kuwi karepe? Lho nek dinggo wong liya piye wis di PP ngoyo-yo dinggo dhewe kok mah di. Dadi aku cilaka to engko. Adi pepe wajak ke. Iya, monggo Mbak Anggi. Eh, Mbak Anggi. Yeah. Anggi orang-orang. Awake dhewe iki wis tuwa ayo anteng. Ha iya, nomo aku rabi meneh. Malahan. Weh, wis. Nek enom, wis tuwa ra ya ora. Mbak. Iki di streaming kowe sing omah dulu. Iki mau wis tak gawe drop batune. Oh iya. Nanti bojoku ora nonton. Yeah. Jare bojomu aku. Nek nang kene, jare cah bagus ki nang ndi bojo. Ayo monggo Mbak Nyu. Kerwan pinten e. Ayo ngono kok. Bagus iki rak yo. Ambane ra ono ning alam kok. Ayo Dik Anggi. Rinasa. Soyoka rasa karo sore
Alah ming sedilit. Nek dilewake nek adem kok wis ora asono apa-apa. Oh. Kapan sumandeng sisihmu ngrasani aku. Siane aku eh. Ngantuk neh. Ratri nasa rina. Nyogi tak DP 100. Napa sik di DP? Ora iki aku nyamer. Iki rembukan kono kok kowe iki nyaut-nyaut. Aku iki agek ngrasake ukarane iki kok malah dijebes. Ono tanggapane apa? Sorino, bengi rasane awan. Anyep ya bu. Yen wis rina enggal ratri kekes cem mong sliramu tanah liya tak tresnani lair kakak Roni, Roni Adiwagi men yo. Aku sedakep bae kadem menjajak. Mong sliramu kang dadi maning kalbu.
Matur nuwun. Mbak Siti. Kok Mbak Siti. No Anggi. Mbak Anggi. Siti orang-orang. Siti. Anggi orang-orang. Anggi orang-orang. Mbak Siti orang-orang gitu ya. Nah, ini sudah malam, Mbak. Nggih. Kulo tak neruske lakon, njenengan nggih. Dumang neruske ledo padu kowe mule dumang rewer. Nggih kula terusne teng kula. Nggih nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih khususipun para warga ing Munthuk mriki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten. Nggih waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak Rini kalian Mbak Siono. Mugi rahayu sedayanipun. Amin. Ya. Ayo Mas terus lakone. Ayo manut. Arep sama arep soman sinuwun ya ayo soman sinuwun sin so sowun sinuwun soman sinuwun ayo kowe ya ayo kirim Fatihah sing kanggo Prabude Dalang iya Mas ayo tak dereke ya khususnya ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa aluhi Prabude Dalang sane sewantara wa ilaruhi Kisena Nugroho Al-Fatihah. Amin. Ayo Mas tak dereake. Ya. Benjing pidhal kumara saking jroning praja. Ong. Kang ingkang palaka Prabu Sananira. Lir Surya Wadhalira sanging celone diarsa madangi jagat tomongo mungo paning sapucaking ukir marang babang sumirat kening sorating surya megha lan gunung-gunung saya cekak le nyewuk sesuk agek deg-deg deleng tangtung ana
ana tangis kok ana langit ayo. Eh matur sembah nuwun kula nuwun wonten ing padukuhan Munthuk kalurahan Munthuk kapane Wondelingo Bantul. Matur sembah nuwun. Dalu niki kanthi adicara inggih punika merti dusun tawe bersih dusun utawa sedekah bumi utawa rasul wonten ing padukuhan Munthuk mriki matur sembah nuwun. Mugi sedaya kali sing sami kala purwa madelan pusana sedaya lancar sak pengeripun menika lan sak terusipun tansah winantu ing karaharjan sedaya warga ing padukuhan Munthuk lan mugi-mugi wangsri lan sadana tumedhak wonten ing bumi padukuhan Munthuk. Amin. Wekasan saged sumulur nggen yo ngayomi para warga ing padukuhan Munthuk sumarambah wonten ing kalurahan Munthuk. Merdeka. Iki gandeng nuansane wis krasa nuansa kemerdekaan. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, tetap merdeka. Nah ya wong iki ah nek wong Indonesia rapal liriknya kebangetan ya contohnya aku iki rapal terus kowe kebangetan kowe ayo ora apa-apa ya iya sing penting nek arep jineman ora ana langit ora ngono iya. Ana tangis kok ana langit to rasane. Oh iya nek. Ha iya. Pesta. Ayo ayo kegendingan tetembangan. Heeh, sura sah kakean perceka. Iya. Perceka omongan. Oh iya. Gimana pamunutan? Pamundutan. Heeh. Pamundutan. Jambu alas, jambu alas. Sapa sing kon minangkani? Mbak Yoga. Oh iya. Mega ki rapal jambu alas. Aku ngene kok. Nah ya iki nek aja iki soalnya arep tak duet karo Wiyoga, nek mega duet karo Wiyoga antemi ya kene. Aku kok njur ngeri ngono. Wah, ora iki tenan. Iya. Sing aman-aman wis sabar-sabar ora iso. Wis ngene. Iya. Aja kimpul to, cah kowe wis dadi uluk-ulukan lho. Ha iya. Wingi kek Atik yo to jak bali nesu to jak bali doan wingi saka Bantar Gebang atiku ora to tinggal kene wae aku ki sing pengen ngene kene ngono. Nah iya ta piye men ngopo dumadi saka wong. Ayo Mbak Yoga berdiri Mbak Yoga. Takon duet karo Mas Galuh. Oh iya. Ala ora kimpulke wis bola-bali. Saman ki urung tau lho pisane tau lho. Karo kene. Eh, 100 ki. Cepet, cepet. Ayo, sepati kanca-kanca ayo. Terus ora gelem ngadeg to, eh. Kae urung. Ditunggoni satpame. Sudah berdiri sejak tadi.
bakul jamu. Jangan ngadeg. Wis ngadeg Mas Tonan. Ora awake ora kuwi. Iya. Nah. Mbak izin, Mbak. Ora apa-apa kae. Izin ning ndi, Mbak? Kok izin iki? Pak Moko, maaf Pak Moko niki digarapi Mas Yusuf lho. Aman. Aman. Saya enggak geragas kok. Oh, enggak. Tenang, saya enggak geragas. Masak. Tenang tertib. Kecuali. Ayo. Enak iki. Nek iki genah jumbo WA-ne sapa-sapa ora masalah mergo yo pasar-pasaryane yo cen janaka tenan. Allah, nenek kuwi. Udah aku lho. Udah aku lho wul. Tenan. Sorry Mas ki wul udah aku. Jae jare lek imen opo? Renegeting jagat. Leletheking jagat. Yo. Ndak regete to. Ojo. Kak. Ya. Sesuk di air keras Mas. Di air keras. Ayo. Halo. Oh iya. Tak duduhe sing apik-apik pokoke. Ayo, jebul titianku. Pelanggaran nak Mas Kimpel. Sesuk tak jak dolan. Langsung tak dokumentasi sesuk. Pokoke nek ndereke kula kon maskeran. Medeni. Ayo pol wong nesu pol. Ora. Jambu alas. Yo. Duh, plak. Gaya. So. Ada gula, ada semut, turung rata Tati, no,
sikap gas bujun loro ada gula ada semut turung rodo coli rempu Mantar ki bayare ayo ayo matur nuwun Mas Baluh Galuh lah sok ngentupi kok kuwi kok ayo to apa kimpul kimpul limosin woi ya kok ada balas dendam deh di banter kayak orang ngaruh ya ya ayo kime si siapa si Mega kime orang ngantuk ya makanya ngadep ya ayo ngadep kok menra ya kok menra ngantuk menra kademen ya seperti nah prank terus ya kan mau kok ya tegel nganu oh, Mas ya? Kimpul lho tegel lah wong-wong ewe ora negeli kok pagi Dik Mega nggih pagi ugi Mas Da oh ya ngapa ya Pak arek ngimbi wae sapa ayo kowe influencer e wong ya nggih wonten dawuh wonten napa mbah ya aku ora dawuh apa ya piye ta jenengan iki aku ki dawuh roko iki kok eman-eman larang apa saiki aku nembang wae pengen nembang apa ngono wae wis gundul-gundul pacul sapa sing ngomong aja kluthuk wo apa pelek barang apa nggih manut kene. Matur sembah nuwun. Eh, sik kene. Kene kene. Oh. Eh. Yo ora, Pak. Ki mlebu kase wong lenang. Yo ora iso kok iso. Iso wae. Wong lenang ki lak kewajibane ngeki dhuwit wong wedok. Nyi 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 nyi. Iso iso. Nyi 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 nyi. Oh, iya iya. Eh, gamanen gamanen. Wo, lak. Nanti kira ada pengetahuan duit ngono. Eh, sesok gendi, sesok kimpul nak omong di ngono gitu ya. Alat nembang apa, Nduk?
pelek barang. Lah ya kuwi wis pelek barang kowe. Nggih. Ngono kok nembung barang wae. Nggih niki ngagem cathetan. Ora apa-apa. Ya. Napa, Pak? Apa judulnya apa tembangnya? Wah ya, sing wingi kae. Wah aku nyemayani kowe wingi tak jare nembang tembang Pak Anggi. Ya. Ayo, Dek Mega. Kiraku weh, gue nek so insecure kayak gitu orang kanggu. Menye. Mulo lek diomong iki gak ngeyel loh, kau. Ngeyel tak gadek ke? Gadek, orang sing ngeyel gitu kowe. Ayo, patu. Balani mergo suwe mergo suwe. Aja gagas iki wis omongane setan-setan iki ya. Mergo suwi taan teni. Langsung keman di martel. Ukara kowe mau gaweanmu lho kowe. Ripun? Aku sok tok nyinyi, aku sok tok ngonoke saiki syukur ta. Pesta. Pijer krungu semaya. Kledang, kledang.
kenapa-napa. Gotok. Nyinyinyinyi. Ora kerasa mong ditemeti tok ya. Enggak dikapak-kapak iki ya ora. Lah iya ne. Kapak iki lho. Hah? Dikapak iki. Iki temen ditangi ngene iki. Bemu kang ramen, aku mangkel saat dengan anak. Ayo, karena kau ngandan ya padamu. Mungkin buat orang nak kue, wajib orang kau nak kisah. Nyanyi. Lambunnya terus sakrat. Sama ngapa apa? Iya. Biar. Biar mana? Oh, pecah dia sih. Alasane kon tuku tika. Wah. Genti marang tuane. Diantemi Pak Ipung. Ayo, nembang apa nek lho? Oke, oke banget ya tembang. Oh iya. Mbak Siti, boya ben nembang dadi ati, boya. Coba rokin bal ya. Ayo mas. Ayo mas. Mumpung gawanku turu. Mbak, hati-hati lho, kok bareng kok kayak di WA lho. Ayo ngadeg, Mbak. Mbak. Sama Mbak Siti, yo. Joget wae joget tadi kalau penari sendok ngono wae. Dadi penari sak latar. Gak ya ta? Allah. Ora gur takon joget ora takon nembang. Gak ya ta? Kesempatan tidak datang dua kali kaya. Ayo teh. Gak ora. Ayo 50 belum ya. Kaya heeh. Luwak anyang-anyangan. Ayo. Sepak potasin. Anggih menika. Minggir jangkae gedhe. Pinanganten kakung luwak anyang-anyangan. Geran tetek tak petok piye? Nandang loro wuyuh. Kler, lo, wes tak cak ngemek liane. Wah ya. Mas. Nyi. Wah. Oke, telepon mas dah. Nembang hati-hati. Di bawah nih. Bawah, dengan bawa putoh. Putoh.
kekerane mengakrami. Apa kowe mbelani kimpul? Kowe mbelani kimpul. Iki sak rene to. Manggange kowe. Ayo. Monggo. Monggo apa ya kowe kuwi sing miwiti. Oh iya. Ayo Mas Ayu ndak dipaido kuwi di turu tuh. Enggak nyembah. Gagarane. Ge. Ayo gegarane. Sare nih, Pak. Ya. Gegarane wong akrami. Kene ya tegas dan lugas. Rane yo ngaku garas. Ah, ora doyan guyu aku tak ngomong. Wis, rasah tak rungokno wis to. Madhep aku. Eh, Mas Kimpul, Anda itu sebagai ketika pentas itu yang harus fokus dengan enggak. Ini audien ini ada yang suka dengan Anda, ada yang tidak suka. Ini suaranya tidak perlu di. Oh ya, diabaikan saja. Nah, itu enggak suka semua. Wis barengi mulya wae. Asline do Meri, Mbak. Meri. Sing digoleke mung koyo ngene iki asline iki. Aduh. Aduh. Tutup bondo tutup rupa. Apa ya? Titi. Pon lagi. Pisan melu kene kok poyoh-poyoh aku ini. Aku fleksibel, bawa fleksibel. Kalap ke apa nenek bondo. Apa Mbak? Foto. Among. Ati pawit tane. Ngapunten Mas Dal. Iki bawane iki gandrung ngene-ngene. Kakare ngeden. Luput pisan kena pisan yen gampang alue gampang. Ya. Mbak. Arak dibanting. Lah iki sinten, Mbak? Hah? Kepi ya? Lah kok iki sewengi wayangan ki nyimak ora? Yen angel ta. Langko. Mas Ulis, bandule kalau ki urip kae. Apa? Aku gur ngandrak. Ora, iki ki yo noce barang iki jenenge anak pro bojoku. Kepiye? Kuwi enek nulip. Ora rasa tenanan le ndelok iki kok. Tenake.
Kace iki malah jelek jare. Kowe kenal aku. Kenal aku suwe orang ngene iki lho kowe. Jen. Oh. Tan kena. Tan kena ti. Hanumbas arto. Gong. Kayak montor cekor akine. Ayo digoleki. Iki pot iki Mas Saja. Hah? Yo sak nembange to. Piye to? Borong yo. Borong, borong. Ayo Mas Siti, goleki. Apa iki sing dadi Mas Siti? Kula kenapa Mbak Siti? Yo duit ning sampean sik. Garingan sik jare. Lha angel. Bowone wis entek lho, masa garingan. Kanca-kanca lele jaluk. Monggo. Monggo Mas Roni. Golek sing kaya ngopo. Bersama.
blengong ngewangi aku. Aku. Malah. Loh, mengamingkem. Aku nematke Mas Klimben. Malah megar semua. Ngopo? Kowe ketrak kendangan kuwi. Kendangan sapa? Kepiye? Kuwi kendangane Kudowas iso ya kuwi. Dadi kuwi nek delok jatilan. Enek kanu jaranan Kudowas sing kendang ya kuwi. Kendangane yo ngono kuwi. Senang, senang ya cek gendi senang. Wih, 3/4 apa potong? Santai. Santai, kok patah nono kok. Ayo, Dik. Rina wangi perhatian. Baik. Sate, as. Sita, oh, kena. Ngoten mawon nggih Mas Fazda. Pun. Mugi lha rasa nyanyi kon nyanyi den bener. Cek, ngapunten lho Mas. Niki kula nuruti kanca-kanca. Nah, ditudul wae. Ana ayo, dibales ora? Dibales ora? Wis ben dibales karo sumpah. Guys, sing baku mugi tansah sehat. Mawon tansah. Yo rasa sok idealis ngono kuwi. Mugi tansah sebodo kang ginanjar. Yo rasa idealis kang SD nggih. Monggo. Yo njur dhuwur basamu. Sabar. Iya. Alah, rasa turu. Aden ora gelem awak. Pengen Ya. Pun nggih, Mas Fazda. Matur nuwun. Sampun nggih, Mas. Nggo terus diposting nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih, ngapunten nggih Bapak Ibu, niki namung guyon mawon. Wis langsung padha tenanan. Ora njaluk, Pol. Heeh. Matur nuwun. Umpama